Lho, syarate meneng tok aja ngomong. Iki. Lho. Wis aja rek. Wis ta. Aku jek wayahe. Meneng wae. Duh kejujut dom aku. Pengen duit ta gak? Meneng wae. Aku tak mau cani ta. Ya apa kita? Aduh. Karepku gantian aja bareng ta. Oh. Syaratnya siji Pakde matamu ngono. Iya. Mami Okta syaratnya siji, sampean gale ngomong, meneng tok anteng nang kene. Aku tadi apa? Wis ta pokok nganu to. Gak apa-apa rek, aku seki manut jeneng aku iki wong wedok biasa. Yo, sik tak permake iki. Kurang. Nah, sik tak meyakinkan. Nah. Ya. Pokoknya kon oleh duit. Nganu to kon oleh duit. Menek kena game bayar syariah. Orang kene, mau kene. Lha apa? Lho go. Aku kok pacak ya ayo. Kon tak dadekno. Penari ular. Terererererere. Gak dadi ngono. Apa? Kon nang kene. Tadi recok. Tak dadekno recok lho kene kon. Iya. Racung jauh. Iya. Wis ta meneng. Lho go. Ya, syaratnya kono no opo ae. Apa ngene? Meneng reca kuwi meneng. Lah tangane ya apa di? Ngene lho. Ngene. Aja gemuk iku. Iku wis aktif. Sing kono lho. Wah, wis ah. Pokoke ono opo ae kon meneng. Reca iku syaratnya gak oleh ngomong. Wis sik. Apa? Perjanjiane entuk pira-pirae. Lho, 50-50. Lho gak iso aku sing koyo ngene soro. Lho, kon soro nah kene sing bagian dolek are ya. Oh iya, gak. Ya apa? Pira-pira? Aku 700 kon sing 400. Kakean kon yuk. Yo kon 600 wis aku 482. Ya wis. Ya. Gelem. Wis ngene saiki wanto kon publikasi. Aku ngomong nang warga Kewayuan, nek nang kene kono reca sakti. Oke. Baik. Iso gawe apa nambani wong iso gare wong sugih wong. Sembarang iso. Sembarang iso. Oke. Kuwi pokok publikasi sing apik-apik tok. Kerja sama dimulai. Ya, wis deal. Jare sapa gare wong sugih? Masalah. Utangku BRI akeh are. Meneng. Engko BRI-mu tak aku sing nyawur. Ya. 700. Ya. Sampean kok suwe gak tau ketok nang ndi. Sepurane. Lali gak tak cor. Gak tak cor. Lempang iki mau. Lah kok nek telalene? Endi? Kan telalene. Lho iku mang jumlah to. Ngene. Beton neser. Oh, beton neser. Ya apa yuk? Dik. Sik ta. Sampeyan niku wis suwi ta cak nduk kene? Suwe nang kene aku iki wis dadi juru kunci. Lah yo cak, Lah, aku iya. lho cak. Yo bisa wis pirang taun ngono lho cak. Gak padha karo sampean. Iya. Ane nek wis 3 taun yo. Iya. Kon meneng. Ojo. Reca banci be ya. Iki reca tiban, Cak. Aku mau niku nang kene daerah kene gak ero, moro tak duduk ana reca. Kok duduk nek reca? Ana recae. Mbok. Lah, Recane mesem. Kacau. reca iki ajaib. Ketoke urip padahal iki reca. Tapi reca gak angop kok. Reca gak angop kok. Lho, durung wayahe, ngono wayahe ngop dhewe. Iya. Sik ta cak. Iki reca. Iya. Sing wis terkenal nduk gone apa
wis nang YouTube iku ya iki. Oh, ya iki. Ya iki. Reto sing kena ditutup ya iki. Ya kadang-kadang kena kadang-kadang. Kenapa? Bajingan tot. Pokoknya sampean gak rugi. Nek moro nang kene terus kepengin duwe karep soge, duwe karep dadi jabatan ta apa iki nggone. Sing mbuktekno wis ewonan wong. Iki. Lho iki. Cak. Enek motone, Cak. Delon. Sik. Umangan jijiane motone. Lah wong reca kok dijupuk motone iku lho. Kurang kenceng. Ngene lho. Dijipeno kenceng nang ngene lho. Pas. Aduh. Iki iki reca iki ana ya nene pun sampean gawe dulinan. Yo napa? Lho, ya napa sampean niku? Pirang-pirang wong sing nang kene ana sudah dicamat bupati. Teng mriki. Kamu masuk binget itu. Tak untu Kacau sih. Kacau. Siapa yang keluar rumah? Abah Badi. Tolong Abah Badi. Setrumut tidak botol ini. Mpun disentuh garai kualat. Napa drijine napa? Lu durkono dhewe. Drijiku kate wedok. Cak, iki recone lanang apa wedok, Cak? Delok wayah. Nek wayah awan sampai sore, iki lanang. Engko nek mari bakdo magrib, sampai jam 12 bengi dadi wedok. Oh. Longit niki longit. Ya iki longit. Pusaka banci ya iki. Nek bengi sambok kebon, nek awan nyurung trek. Sik to, sik. Tak delok ya, Cak. Jalan enggak apa-apa. Awet duyui. Ya tak delok ngono lho, Cak. Karwane cara laku njaluk nang gone Mbah Reca iki cek ne. Masih jaluk iki recone lanang mbok wedok. Mangan lanang kok golek koyo itu nek nayeng kon. Aku tak delok dhisik. Delok apaan ya? Ngawur. Yes. Enak kon. Apa? Ndase dijilat. Menengor. Cak. Lu belek. Cak. Belek. Sabar Pak, sabar Pak. Sabar Pak. Sabar. Gombal. Namine Reca. Reca nggih ngoten. Le Cak, tak kandhani yo. Reca iku asale kan kok teko Patu sih. Patu. Iku kan cara benda apa mati. Nggak mati. Lah iki kok Patu kok iso krembuk-krembuk. Kenapa Pak? Ya. Kenapa? Rencana gaya-gaya. Coba. Retong golek blondong. Sampean nggak ada karep nopo? Iki Nggih. bojoku iki meteng 3 tahun. Ajare ning jam keleken suun. Meteng telung tahun. 3 tahun. Lu terus kesane karepe nopo? Iki lho gak lahir-lahir, Cak. Karep berarti sampean nang kene karepe cek ndang lahir. Senang lahir. Cocok. Sampean Cocok Iya. di mriki. Merca. Jancuk sing tadi banci kene. Menengo. Barca. Ngomong apa? Ah,
nyokot ginting iki. Barca, bojo kula niki meteng. Lah, kula negi laire anak kula sing teng jero weteng. Das pundi akal sampean reca? Gak ngurus. Beres ngono lho, beres. Kalau duit kok nek Katane duit. Wes aku ae. Alah, ketemu dadi jengkol ya. Iki piye lek donga? dia langsung sampe nojo pakem Mbah. Nopo dadi karep sampean, nopo sing Turu pengin. ya. Nopo sing dadi karep sampean ngomong teng Mbah Reco. Aku ngomong. Heeh. Mbah, kula ngomong. Wes ngono ya. Kok ngono sih? Mbah, nyuwun tolong niki anak kula cek ndang cepet lahir. Ngono lho. Oh iya. Iya. Sampai iya, dilus-lus, iya, iya. sampai dilus-lus. Salam Mbak Danyang, kaki Danyang, banyange wong sak Indonesia. Kakean. Situ ae. Danyang nanti danyang sing bawursa banti iki lho. Lha sak Indonesia kan iso ngomong kabeh. Kakean sakene ae. Hah? Sak kewayuan kene ae lho. Oh, Mbak Danyang, kula kepingin cepet-cepet ndang lairan, ngoten lho, Mbak. Terus carane iki ya apa lho? Aduh. Aja bae, gak oleh dhuwit. Jancuk taji temenan cuk. Kok sik. Arek Berarti mbok kan cokot. kariku kudu nggawa kembang to. Ya. Iya. Saya tak jebok kembang aku. Kowe nyekar kanggo kembang. Barco. Ini Mbak. Mbak, aku. Cak, Turunane kere. Cak. Aku tak sing nyekar. Iya. Kan aku sing meteng to. Mbak Danyang, kaki Danyang, kula kepingin ndang cepet lahiran, Mbak. Mbak, kula kepingin ndang cepet lahiran, mugi-mugi terkabul. Aku. Sampean. Assalamualaikum salam jangan sing baru dadok kene bojo kula niki meten 3 tahun benani jam jerene jam soon. Durane kudu keturutan nek lahir anakku ganteng gak karu-karuan. Ngono lho. Tenang. Api ya. Tenang, sementing oleh duit, tenang. Iki kan wis terkabul paling ya, Cak ya. Sing kula mantun jamin mesti mboten sampai cekake sedina 2 dina pun mantun. Ngono ya, Cak. Beres nggih. Tapi pun lali, sampean tinggali Mbak Reco niki ngramute niki soro. Coy iku lah gak arep duwe, ora arep duwe kok. Arep coy lah juru kuncine nih. Bajune nak kae telek. Diambu. Banyu apa? Telek. Cerek. Manger cuk. Banyu aku. Banyu aqua gak apa-apa. Barcong ini barcong dadi kenangan. Kok bocok lek-lek kok gali asem penyakitku gawa kabeh. Enak. Ya saya sembrono ambek reco mati dhisik. Gak si dawa iku bae. Duwe kano ya. Tantene ndongone becak-becak kono ya. Iya. Wis pokok kabul. Mulai ya, gimana ya? Nggih. Yang penting kabul. Asu yu. Ora bunga-bungan. Lah iki kancaku. Konti. Kocok ya kocok apa kabuk atep kamu kecok. Sabar, Pak. Sabar. Lah iki kancaku ae. Kono. Tak baleno, Cak. Baleno. Oh, balik to pisan. Kowe kon kemalan lanangan kok ngene. Sabar, Pak. Sementing kabul kajate sampean. Ini garpu irike moto lho. Dia apa aja? Dia cancok.
kula tenggo lho mangen lho nggih. Iya, iya, iya. Janji sampean lho. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sabar. Loh, sepenting lho durang. 1 juta. Lah, lho kaitan titik-titik kok dilompono dadi akeh. 1 juta iki kok palsu tenan. Ujak konku. Neng wae sepenting ora cukup. Ya. Wis. Nah,